biasa saya wengi saya nglelo endahing tawang temahan nuwaken riptaning cipta miyangkang maha kuwasa dene wus kersa paring kaendahan mring jagat raya datan dangu Sang Hyang Candra humuk-humuk imbahing gunung gegawangan ing bang wetan lir teja wangkala warni jenar sembulat wilis kuwasa weh Prabawa gara-gara dadak idam Prabawani ratri sasa Eka bumi dwi sawah trigunung catur samudra panca taru satpangonan asta pandhita asta tawang dewa-dewa dasa ratu
Sasuruping wangarka gumantining rati jroning wengi dereng wonten ingkang kacarita. Ingkang kacarita namung gambaraning arga Tursina. Arga-araning gunungan Tursina yen dicatur ana isine. Apa to marmane gunungan ginambar segitiga minangka perlambang uriping manungsa. Wonten ing Tribawana, Triwilangan telu bawana ngalaming alam. Alam wonten tigang perangan alaming kebatinan, alaming keramean, alaming kelanggengan. Alaming kebatinan mapan wonten ing Gua Garba 9 wulan 10 dina kinandhut wujuding jebing bayi. Wonten ing wetenganipun biyung, alaming keramean yaiku nunggal bangsa, nunggal negara, nunggal tatanan yaiku ana ing jagat sesrawungan. Alamin kelanggengan yaiku sukma kaliyan raga sampun pisah ana tetembungan asal ora ana dadi ana sawise ana malih mring asale ora ana. Pucuking gunungan ana kembang pancawarna, kembang gandane wangi panca iku 5. Warna iku rupa, manungsa ingkang gayuh luhur asmane kudu ngerti marang sembah ingkang 5 perkara. Ana gambaring kayu kastuba urip pange papat godhonge sanga yen kiblating jagat papat wetan kidul kulon lor. Wadage manungsa kedunungan nafsir 4 perkara yaiku bumi geni banyu angin. Yen cara sedulur papate cara manungsa supiah amarah aluamah mutmainah. Godhonge sanga manungsa urip kapurba wiwara 9 perkara parandene ana gambare lutung. Menungsa kudu sugih petung gambare kethek aja nulodo lakone kethek yen lagi kumpul padha rukun yen ana pangan padha pasulayan. Ana gambare macan ana sisi kiwa tegese wong pinter kang tindake ngalisir saka paugeran bebener. Najan kebono ing sisih tengen senajan wong bodho nanging lakune becik. Ana gambare kidang gajah miwah naga. Manungsa urip ora kena tumindak adigang adigung adiguna. Adigang playune kidang ngendelake playune kang banter. Adigung ngendelake kerosane yaiku playuning gajah. Adiguna yaiku ngendelake marang kemandene. Awit manungsa ora ana kang sampurna tegese wong sekti ana kalane apes, wong pinter ana kalane lali. Waging sir gilir gumanti nyokro manggilingan. Ana gambare gedhong suwung gambarake uripe manungsa yekti bakal mlebu ning alam kubur. Bondo dunya tanpa ginawa derajat pangkat bakal minggat apa kang minangka kanggo sanguning yaiku amal kang saleh pakarti kang luhur ingkang migunani tumrap bebrayan agung. Kiwa tengene gunungan ana gambare buta lara kang denarane Cingkara Bala Balapatra. Yen cara malaikat iku mungkar lawan nakir nedya takon sapa pangeranmu, sapa nabimu lan apa agamamu. Winaliking kekayon ana gambaraning abang-abang gambarake manungsa kang ngalisir saka bebener, saka aturane negara agama ingkang bisa hanuake gara-gara tonjong banteran